Yo. Ayo. Monggo para kadang-kadang Sutresno. Monggo Mbah Carik wonten ing hati luwih getak sugih medang ngetaken. Bapak-bapak pebusanku tapi susah mong kangen seliramu masukin rada kepleset Sore kepleset rasa pas kardi mau kangen anu kowe cidra mau nggo nah kowe cidra nggo nggih sori tinggal lunga nggih sori keluarga besar Rodek Mania Dang Rejo komplit CSB ARS ya. Seminggu tak tinggal lunga Orang rasa hati
namung